bakal pergi ke India dan ke Arabia. Ku cipta lagu dan tarian gurun Sahara. Amboi hai asyik indah mempesona, lemah kemulai langkah serta gaya, lenggat lenggut tersenyum mesra, aduhai manisnya. Ku menghayal pergi ke India dan ke Arabia. Cipta lagu dan tarian gurun Sahara. Amboi hai asik indah mempesona, lemah kemulai langkah serta gaya, lenggat lenggut tersenyum mesra, aduhai manisnya. Tercela dipandang semua orang,
itulah yang diajarkan dalam kitab suci Quran. Itulah yang diajarkan dalam kitab suci Quran. Tanggung kebenarannya semua yang difirmankan. Jangan jadi pemboros, jangan jadi kikir. Jangan jadi pemboros, jangan jadi hati-hatilah dirimu mengemban amanat dari Tuhan yang kuasa. Hati-hatilah dirimu mengemban amanat dari Tuhan yang kuasa. Jauhkan dua perkara, kikir dan pemborosan. Jauhkan dua perkara, pikir dan pemborosan. Kelak kau kan kecewa karena perbuatanmu. Jangan jadi pemboros, jangan jadi kikir. Jangan jadi pemboros, jangan jadi kikir. Hati-hatilah dirimu mengemban amanat dari Tuhan yang kuasa. Hati-hatilah dirimu mengemban amanat dari Tuhan yang kuasa. Jauhkan dua perkara, kikir dan pemborosan. Nina mayyadilahu fala mudilalah wa ma yudilu fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wa lahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Ingkang tansah kawula tresnani, monggo langkung rumiyin kita mujiaken puji syukur ing ngarsa dalem Allah subhanahu wa ta'ala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dumateng kita arupi kenikmatan iman, Islam lan ihsan. Utaminipun kenikmatan kesempatan lan kesehatan sehingga ing dalu menika kita saged pinanggihan malih wonten ing dalemipun. Monggo Mbah Siti Khoiriyah mekaten kula ibu-ibu hajatipun ingkang badhe dipun kinten. Dumateng panjenenganipun Ibu Siti Rohayah Sumarno dan kula aturaken wekdal sak cekapipun. Alah Ibu Mas Rikin lan sedaya keluarga ingkang kawula hormati Ibu Hajah Madun sesepuh kita, ibu-ibu pengurus Khairun Nisa Desa Kincang Witan, telah sedaya anggota ingkang tansah tuhu rahimatullah. Semoga kawula dherekaken panjenengan sami tansah muji syukur dumateng ngarsa dalam Allah subhanahu wa ta'ala ingkang tansah paring rahmat nikmat hidayah dumateng kita sami, utaminipun nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan, nikmat kesehatan saha kesempatan. Alhamdulillah wonten ing dalu menika kita dipun paringi kalian Allah saged sowan dhateng mriki kanthi kawontenan wilujeng boten wonten alangan setunggal menika. Kanthi menika monggo kita ikraraken syukur kita kanthi maos tahmid sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin.
Salawat salam mugia kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun sahabatipun, sehingga kita sami mugia tansah pikantuk syafaatipun milai dateng dunya ngantos nunggih wonten ing yaumil kiamat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, monggo enggal kota yati sesarengan napa ingkang dados hajat niatipun keluarga Bapak Ahmad Jainuri dalah Ibu Masrikin SPD. Mugi-mugi sedaya ingkang dados hajat niatipun dipun ridhoi kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan dumateng putra-putra utaminipun ingkang Mas Hamam nggih menika dados putra ingkang soleh. Mugi-mugi cerdas otakipun dados napa menika kebanggaanipun keluarga. Ngaten Ibu nggih. Monggo ingkang kita yati sesarengan kita maos istighfar nggih kaping tiga. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. إلى حضرة الإخوان من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين وصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنفين المخلصين ولجميع المجاهدين في سبيل الله رب العالمين والملائكة المقربين وخصوصا سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه سعي لله لهم الفاتحة. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rahmatan wa maghfiratan ila yaumil qiyamah sa'u lillahi lahul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina allin. Amin. Sumaila arwahi ibu-ibu pengawasan ing desa Binjang Wetan ya Allah. Sedaya ibu-ibu ingkang sampun panjenengan pundhut ya Allah. Bila lami kebira rahmatan wa maghfiratan ila yaumil qiyamah sayyu lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim.
Qul huwallahu ahad. Mangsuna ngarana sira tiwa dulan wajana muslimin wa ali atta itti wa al alimatika ila yamuddin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma tadak lana min majlisina hadza dhanban ila ghafartahu wa la haman ila farstahu wa la aina ma ila sarathahu wa la usan ila yasar diwa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi safaati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Dumateng Al-Muharram Bapak Kyai Haji Mukti saking Pakotan ingkang tansah kula hormati. Dumateng bapak-bapak ingkang rawuh ing dalem iki. Dumateng Ibu Ketua Pengawasan Khomisak Desa Kincangetan dalam pengurusipun ingkang tansah kula hormati dan sedoyo anggota Pengawasan Khomisak setunggal kalih tiga ingkang jumlahe 2700 gangsal menika. Ingkang tansah kula sayangi sedoyo. Wakil bapak lapangan gitu. Semoga sebisa yang dalam nikah kita tansah menunjuk akan rasmi syukur kita dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Napa senoso kathah kerepotan nggih Bu nggih. Niki pun besar nggih Bu nggih. Sumbangane kathah Bu. Kula mungkin mboten nyuwun sumbangan kok Bu. Hadiah nggih Bu. Mboten sumbangan yang kene kula mboten nampi sumbangan. Hadiah nggih amang kula Bu. Mboke karek sing ngadep. Alhamdulillah dipun paring kesehatan lahir batin gitu nggih. Mugi-mugi Gusti Allah tansah nambah nikmatipun dumateng Gusti. Allahumma amin ya rabbal alamin. Tapi kalihipun salat salam kita tansah tunjuk dumateng junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajengipun sahabatipun lan mugi-mugi benjang ilmu kiamah
syafaatipun tansah lumebet dhumateng Gusti Soyo dan kita sedaya ingkang rawuh ing dalem nika bijang mugi-mugi saged dipun dhaku dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Ing dalem nika kula minangka wakil nggih nggih Pak Nurine isin Bu, dirose sing teko niki 99% niku mbok-mbok ngono nggih. Dados wakile kula wonten Bu, mengki nek jenenge ngene dodhok mboten karuan malah mboten muni napa-napa. Dados sing matur kula mawon ngoten nggih. Sepisan niku kula matur suwun sanget panjenengan sedaya yang sampun kersa rawuh nampi undangan kula nggih Bu nggih ing dalem nika nggih nika ndongaaken hajat kula sak keluarga ibu nggih ingkang badhe tasyakuran pitanen putra kula Bajeng ibu nggih Mas Hamam mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan sedaya lan doa-doa ingkang panjenengan panjatakan dumateng Gusti Allah mau saged nambahipun kelancaran ibu nggih lan barokahipun doanipun panjenengan mugi-mugi saged dadosaken putra kula dados putra ingkang saleh. Allahumma amin ya rabbal alamin. Tapi kalihipun kula nyuwun pangapunten saged mbok bilih kula mboten saged nampi panjenengan kanthi renanipun penggalih wonten ibu nggih kanthi senenge ati ibu nggih lungguhe nggih lesehan paving nggih dereng kula pasang ibu nggih lha wis mendadak niku wis ora arep paving ya wis ora teko nggone budhar minto tak kon nyumbang paving ora teko-teko lagi kayu tok sing teko wonten ibu nggih guyonipun pangapunten saged ibu nggih. Antene nggih wonten niku antene dubuh nggih Bu nggih. Alhamdulillah kula anu kok nggih telas sedaya. Mungkin ampun ngantuk lho Bu, Mbah Yai Mukti kula bukake tebih-tebih. Tapi ketika nipun ing dalem nika kula nyuwun doa restu panjenengan nggih Bu nggih. Mbok bilih insyaallah dinten Sabtu benjing ben Ibu nggih malam Minggu kula badhe ngawontenaken tasyakuran Ibu nggih. Nggih menika khitanan putra kula Abdullah Nafis Hamam nggih Bu nggih. Mugi-mugi keranten dipun syukuri nggih Bu nggih nikmat menika saged dadosaken lare menika dados kebanggaan tiyang sepah wonten nggih Bu nggih. Mugi-mugi saged dadi dados lare ingkang migunani dumateng tiyang sepah kekalih nusa bangsa lan agama. Tapi terakhir Ibu, kula nyuwun dhateng panjenengan sedaya ingkang rawuh ing dalem nika bilih bening Sabtu nggih Bu nggih. Niko sampun kula olahaken kebun ibu nggih, kebune kangge Mbah Sirun menek-menek nggih to. Dados nika mengki nek jenengan mboten rawuh dinten Sabtu, niki kebune mengki mboten wonten ingkang dahar ibu nggih. Dados kawula suwun sedaya ingkang rawuh ing dalem niki benjang dinten Sabtu. Mbok jam 12 bengi Bu nggih kula buka pokoke. Karena mboten tutupan nggih. Jam telu suk nggih rapopo karo salat teng masjid mriku tahajud mampir mriki nggih mboten napa napa pokoke 24 jam kula buka tidak menerima sumbangan tapi hadiah ngoten Ibu nggih wis mbok berupa napa nggih Bu nggih sing penting doa restu panjenengan ngoten Ibu nggih pokoke kula atur sedaya Bapak Ibu rawuh ngoten Ibu nggih. Tapi terakhir, mbok pilih namung mekaten ingkang saged kawula teraken dalam keluarga ibu nggih. Mugi-mugi mboten ngirangi anggen kula ngaturi panjenengan ing mriki ngoten ibu nggih. Kula aturi mangke menika dhaharipun jasmani sampun mangke gaturan suguhan rohani menika mangke dipun isi kaliyan Bapak Yai Haji Mukti saking Pagotan ibu nggih. Mangki panjenengan midhangetaken mugi-mugi saged nambah iman lan taqwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mbok pilih mangaten angin kula matur wonten kelentang-lentunipun kula namung manusa biasa nyuwun pangapunten ingkang sakniki akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Burhan Sadidi Sultan Masya Allah kan wa na'udhu bika minas syaitan. Alhamdulillah alladhi syara'a lana al-khitan nidhaman min nudhumil islam wa tariqan min turukil istiqam
wa min hajan min manahijis salam wa fursatan zahabiyatan litawasi bisabri wal haqqi wassalam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ajba'ihi wa junudihi ila yaumil ma'ad amma ba'du. Birahu sami hadirin hadirat mahdar wali makhitan ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dereken anggenipun tansah syukur dhateng Allah ngengeti tan pepindhanipun nikmat ingkang tansah tumandhukaken dumateng kula lan panjenengan sami. Mliginipun dalu menika kula panjenengan sami saged nempal wonten majelis ingkang kebak barokah menika boten sanes mugi-mugi rawuh kula panjenengan sami tansah mbekta manfaat maslahah barokah fidini wa dunya hatal akhirah. Pramila hamdalahipun dherekaken kanthi atur alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salamipun Allah mugi tansah kunjuk dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam para kawula kanipun nggih keluargaipun Kanjeng Rasul babat kula panjenengan sami ugi para sahabatipun tansah pikantuk rahmat salam berkahipun Allah ngantos mangke yaumul kiamah. Allahumma amin. Kula tak jujuk dateng panjenengan Bu kula wau sampun yasinan tahlilan innalillah napa alhamdulillah. Alhamdulillah la tudhihu mautakum bi sayyiati a'malikum fa innahum yarawnakum wa ra'annahum la yastati'una ayyatakallamu. Telat. Fa innahum yarawnakum wa ra'annahum la yastati'una ayyatakallamu. Salon sing sebelah pojok loretan lor kidul kulon. Mpun dere Allah nopo dereng. Lek dereng dere Allah pengumuman kotak-kotak balik nomaden kotak. Alhamdulillah. Bujengi nedah nilai ikhlas le samirawu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sukune pun kembang napa dereng Bu. Bokong-bokong pun panas napa dereng Pak. Kula nggih ngumur kok sedaya dereng niku lho. Suku kawit wau damel lenggah gek sila niku mathuke nggih kembang napa gringgingen napa ya mececeng nawon. Alhamdulillah. Salah ingin pun geringin ingin bokong-bokong pun panas ingin ampun alhamdulillah dan melenggak kawit wau kok suku ini kemeng berarti kui suku sehat nopo suku loro dongile sehat kui nalillah alhamdulillah nopo masalah. Bokong ingin kawit wau dan melenggak kok panas berarti niku foto moro nopo bokong waras. Alhamdulillah biar guyono ritek dadi ngaji timbangane ngaji malah dadi guyon. Na'udzubillah imin la tubdihu mautakum bisayyiati amalikum fa innahum yarawnakum ghayra annahum la yastati'una ayatakallamu. Piantun sing sik padha gesang kabeh
kaya jokodo meleh-meleh ni gawi wirang gawi isin karo bobo-bobo sing podo sampun suan dateng arso dalem Allah nganggo bedokalmu sing olo-olo naudzubillahi min lek kula panjenengan sami yasinan tahlilan sajane fa innahum yaraunakum wairo annahum la yastati'una yatakallamu para biyantun sing sampun sowan niku do mirsani awake dhewe lek tahlilan piye alhamdulillah lek yasinan piye alhamdulillah niku pinandhak sing sae napa tumindak ingkang awon sae berarti awake dhewe niki jenenge mikul dhuwur mendem jero. Mula kula panjenengan sami didhawuhi Kanjeng Nabi fa innahum yaraunakum ghaira annahum la yastati'una yatakallamu para ingkang sami kita kintun wonten ngrika sami mrisani awake dhewe niki kaceke arep mela omong ora iso alhamdulillah kok umpama iso mela ngomong kira-kira leh yasinan teko bar napa bodho mlayu pun ditata kali Gusti Allah ini awake dhewe karek nganggu pun dicontoni kali Kanjeng Nabi awake dhewe karek nganggu rahmatan lil alamin alhamdulillah alhamdulillah napa malih kula panjenengan sami nyahiti nyekseni anggenipun khitanan Mas Abdullah derek ndongaaken muga-muga lari menika pengestu penjenengan sami dados lare ingkang soleh dados lare ingkang saged atabi hukukillah wa hukuki ibadillah apa to soleh niku wong sing karo Gusti Allah puguh karo sak padha-padha rengkuh beda karo sing ora soleh karo Gusti Allah buya karo sak padha-padha anggah niku jenenge ora soleh, niku jenenge toleh. Jenenge napa? Toleh. Tol? Napa bu? Tol? Toleh. Toleh jodoh-jodoh. Alhamdulillah. Niku lek jamur-jamur jeneng kira-kira teko esuk nggih kuat tok niki mriki. Alhamdulillah. Lek toleh niku tegese sing oleh niku toleh niku. Mulane niku karo Gusti Allah ya mboyak. Mboyak iki pitah seranggatek nang Gusti Allah. Ya omong ya Allah ngene Allah mboyak. Omongo. Lah niku jenenge ora salih ora salihah. Lek salih karo Allah gubuh karo sak padha-padha rengkuh. Seimbang niku ing ngatasi napa jenenge hubungan vertikal kali Allah sing boten ketawis ning ketok nyata genah ana niku piyambake gatekne gupuh yasinan saged bidal alhamdulillah tahlilan saged bidal alhamdulillah niku wah-wahane saka salat jamaah saged nderek alhamdulillah Bila puasa Ramadan duk lingger alhamdulillah derek sejarah derek zakat derek haji pun mampu derek niku jenenge gupuh karo Allah niku maknane nek pun saged ngoten biasane karo sak padha-padha rengkuh orang gak apa malah sok nabuhi kancane normalnya sok ngelokne kancane kancane bodoh santri ini dikapir-kapir nih na'udzubillah ini enten apa mboten ngaten niku sok-sok enten nggih nggih panjenengan lek mirsani pengawasan sok rungokne radio duga pundi nika niku sok ngapir-ngapir nih kancane niku sok keporo munapek-munapek nih kancane niku mboten bener tegese mboten bener lawang kula panjenengan sami niku lek wonten segawon
niku pokoke ora nyapo-nyapo. Kok niku sampean pentungi dosane napa mboten? Dosane. Umpama petukan ing atase piantun mboten santri Buddha, Hindu, mbok Kristen. Ning piantune apik, anggar petuk, monggo Mbak Yu, monggo Budi. Niku kenek ora kira-kira dikeplaki. Mboten oleh. Lah niku sok-sok enten kancane dhewe ini petuk karo kancane sithik mawon ora padha kabeh. Sithik-sithik ora padha bingah. Na'udzu billah. Mula kula panjenengan sami kalian para ulama ilah ditata ngeten iki kawit jaman Rasulullah mpun enten model kaos ngeten iki. Wasbir nafsaka ma'alladina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajhahu wa la ta'du 'ainaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tudiaman nagfalna kalbahu an zikrina watabaha wahu wakana amruhu furuta. Muhammad, kowe lek petuk wong, seliramu lek petuk jamaah, kaum komunitas, kelompok padha zikir maring Allah, sabar-sabar no lungguh ning kono. Lek Kanjeng Nabi didhawuhi kuwi lek petuk kelompok niku berarti kelompok iki wong siji napa wong loro? Empat. Nek ning kelompok zikiran kelompok ning kono zikir marang Allah wasbir nafsak. Barno wong-wong ngono kuwi sabarno awakmu. Kok umpama rada kricatan empeten. Iki enten sing empet napa mboten kira-kira ya. Di sabar-sabar nih, alhamdulillah. Dari kuawang surga menopo, kok ngewis panas, suku nih mpun kemeng. Ini kita damel jagang nih. Jagang nih, kok simpun. Ini kita damel jagang, kok ya pun kesel, ganti nih. Ini nama ke. Kok loro-loro nih mpun kesel, ganti selukok nih. Jenenge seluku-seluku. Terus apa terus ini, bu? Batoke elae terus e napa? Niki jane campur sari napa ngaji. Alhamdulillah dijak guyon kenek niki berarti sami ikhlas. Allahumma amin. Nek kula panjenengan sami pinanggih bola kanca dulur batur kok ana sok melok-melokne kula panjenengan sami alah sing warase. Sing warase. Niku lek ditokne dalil ngiti Mas pentung-pentungan nganggo dalil lho. Nggih napa nggih? Sok kepara kaceke mawon dheke ora duwe arit gedhi. Kok umpama ning pecok utawa gancu padha nggawa niki kira-kira nggih sida pecok karo gancu. Ketoke mawon perang niku nganggo dalil. Lho sing kaya ngoten niku muga-muga ora padha dicangkung nerakane Allah. Allahumma wonten piantun pas niku Kanjeng Nabi dawuh eneng wong sing siji mateni kancane niku mesti mlebu neraka. Lah sing mboten dipateni sing dipateni niku Kanjeng Nabi kok nggih mlebu neraka niku pripun? Mergo dhewe dendam kok karo kancane sing mateni. Nek duwe kesempatan ya genter mateni ya ndadong-dongane ra ya padha dadi nerakane. Ampre apa itu orang kegilis mata ni gua lah sing warase paling ono sakit Allahumma wis tombak yu mas tek munggu neneng rasa ngelok-ngelok ni aku wong aku gila tau ngelok-ngelok ni gue sampean arep kono monggo sing penting sampean orang ngeplaki aku orang ngelok-ngelok ni aku gila tau bido sampean. Ngoten mawon, kek ditinggal ngalih omong-omong. Selamat nang mboten kira-kira. Lha panjenengan Bu lek dong bapake tendang lho totot. Terus panjenengan ki mriki totot. Kira-kira tanggi niku malah bodho ngertakne napa malah bodho ndelik kira-kira. Ini balurah barang terus kandung nggih napa nggih. Ning lek bapake do ngoten totot. Ngoten panjenengan kendel mawon alah aman apa mboten? Aman.
aman. Mila, kula panjenengan sami sageta model kaya ngoten pun diulasi kalian para ulama ilah milai jak lumpuh ngeten iki. Insyaallah niki terus nih zaman Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila kula panjenengan sami napa malih niki wonten napa jenenge bab khitan niki mbok menawa pancen bahan niku pun bahan purno. Bahan sing diji niki bahan purno. Ning ngambak purno niku mboten kok karepe purno. Lah sing dikitan iki apane to? Duh, panjenengan mesti mbok menawi kagungan putra, kagungan wayah. Niku sok kepara kali Pak Dokter leh ngitan niku rong patek sampurna sok-sok lho. Mergo teknis ngitan niku ruwet ana modele. Lah sok-sok niku sing kudu baku dicepot niki urung cepot wong dikluperne ngoten. Lah akhire niku malah bledroni gentuk. Kok njeng pamit. Kula-kula panjenengan sami diparingi syariatul khitan kali agama ditata. Perlune apa to iki kok dikhitan iki? Perlune nek diketok khotana yaftinu khitan iku maknane diketok tur ngetoke ora del. Nek ngetok del jenenge kata ayat to ngetok del. Eneng-eneng ngetok sing dijikne yo del tapi jik niku kosa yakusu. Gunting rambut kosa yakusu. Yo gunting ngetok del tapi jik. Iku jenenge kosa yakusu. Lare hitam niku sing diketok sing kira-kira marai madorot. Sing diketok sing kira-kira marai tembriku rusak-rusak. Sing diketok sing tembriku kira-kira marai dorot. Niku lek pun diketok batas sing ngetok kira-kira hasafah niku kira-kira niku iso katon tur bentuk tetep api Allahumma niki namanya nggih bahane ngoten niku lho kaya ngoten niku syariatul Islam leh masyaallah. Nanti si jenenge Islam niku mawon liyane mboten duwe lho ngoten niku ora duwe. Mantak kok wong Hindu carane sunat iki ora mboten duwe. Tak kok wong Kristen carane sunat iki sing disunat nyapani mboten duwe. Sing duwe agamane awake dhewe niki alhamdulillah. Alhamdulillah. Niku sing dikira kira-kira sing rusak-rusak ning leh ngetok ora merubah utawa ya rusak-rusak kedua nyang bentuk-bentuk tetep kudu apik. Mergo lek kondisi kan mesti bentuke langkung sempurna. Alhamdulillah. Lek mboten dikita nek ya kaya ontok niku. Lho nggih napa nggih? Lha ben dinggo wong sing ora gelem khitan-khitan kana ben dinggo bedane sing gelem khitan. Alhamdulillah. Mbok menawa panjenengan mangke saged usul ten Pak Dokter lek kula lek nyunati lare-lare nggih mboten. Dong sunatan masal mboten kula deloki sitok-sitok. Sing kira-kira merubah bentuk nggih Pak Dokter kula sedulur. Pak Dokter niki bentuknya kok gak patek mending ngono Pak Dokter. Lah napa to Pak? Lho niki mengke lek dong piambake kanggo gawe niku malah ngrepoti. Lah napa? Niki leh nyengkang sampean niki kekencengan. Lah niku mengke lek piambake dong umpamine kanggo gawe niku mengke lek terus malah dadekne mestine kudune sempurna ora iso sempurna. Napa nggih to Pak? Jogi. Oh nggih Pak Yai, alhamdulillah. Waktu iki dudu dokter nek kok marahi dokter. Mergo napa sing damel patokan si jenenge sing dirangi niku sing kira-kira menutup niku jenenge sirah ngandap niku amprih ora ketutup lek empun ical niku mungkin sisa-sisa nalika pipis mboten tersimpan teng riku. Bersih napa bersih? Bersih.
ping windu niku mengki kok umpama teng mriku niku enten pinten-pinten penyakit sida mlayu mergo gak eneng sing nadhari. Alhamdulillah. Lah niki hitan niki milani kula panjenengan sami rejakne dadiyo siar agamane awake dhewe niki. Allahumma mergo agamane awake dhewe niki pun campur karo budaya sing enten ngantek kaya ora beda antarane budaya karo agama. Sakjane kita niku nderek Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing Kanjeng Nabi diperintah kalian Allah ane tabi'a millata Ibrahim hanifa. Pun rodok ngantuk. Ane tabi'a millata Ibrahim hanifa. Muhammad windereo syariat agama tuntunan Nabiullah Ibrahim sing hanif sing lemah lembut ya kuwi rupa apa setunggal khitan sing nomor loro nggih niku istihdad. Istihdad niku nyukur rambut sing nggone tengene permono mriko niku sunah. Sunah nyukur rambuting permono niku sunah. Nuwun sewu lho nggih. Niku lek dicukur mudha apik napa mboten kira-kira. Alhamdulillah. Lha saestu lho niku Kanjeng Nabi lan jawone ngoten niku Kanjeng Nabi mboten wirang, mboten sing panjebabe bener nggih napa nggih. Nggih, senajan niku ing atase lek enten kringet ing dhuwur niku ya iso nyangga. Akhire mboten ngrubrahi si permono niku wau, ora ganggu ning kerjane permono lan keistirahatane permono, ning niku tinimbangane angguk-angguk ya ditata. Kula bareng paringana saged. Allahumma amin. Sing termasuk ahli kondek Nabila Ibrahim wa qasus saribi. Ya niku nyukur brengos nyukur kasul niku nyukur mboten ditekne ngoten brengose dibentuk brengos niku lek dibentuk disawang nggih mundak menak napa mboten kira-kira menak lek brengos niku wong nutupi lambe nggih mboten penak disawang nggih napa nggih nggih mila niku senajan mung nyukur brengos niku Kanjeng Nabi leh mulai-mulai kuwi nderek mbahmu Nabiullah Ibrahim alaihis salam klebu wataqlimul alfar ngetoki kuku sing diketoki kuku sing dhuwur niki mereka sok-sok ngetoki kuku lah kuku diketoki piye sing dhuwur iki lho sing nggon reget niku lho nggih. Dajane ngoten ngetoki sebagian kuku utawa ngetoki pucuke kuku ning pun kadung dadi istilah ngetoki kuku awake dhewe niku nggih sok kulina ngoten niku lho panjenengan lek isah-isah niku lho Bu istilahe napa to Bu isah-isah lha sing diisahi apa piring. Napa to Bu? Nyuci. Lah sing dicuci apa? Gelas. Nggih napa nggih? Duh, niku nyuci gelas napa nyuci kotoran gelas? Nggih napa nggih? Panjenengan tenggene wandi. Kadek mine misetan. Oh, wedhus e jabang Bali niku. Enter levelnya nganti enter 50 level niku wedhus pun lagi mambu mawon pun waring-waring. Niku begitu dugi jero, bentuk si jenis bakso wedhus sing kok ramen. Lho, sing pedes niku bakso ini napa rasane? Rasane. Ayo kleru neh ta nggih. Lho, bakso rasane kedawan. Sing umum nggih,
wedhuse baksone jabang. Lah iki lak ngoten ta nggih? Niku kulino. Tur niku nggih pun kanggo watak limul alfar maknane ngetoki kuku. Ora kok kuku sing ngenteni terus dikuwetoki mboten mboten. Niku duwe istilah sing empun kanggo maton niku pancen dienggo. Niku Kanjeng Nabi Ibrahim jaman semanten empun yuswa 18 taun. Mergo lek dakwah ngantek tekan pundi-pundi, anak putu dijaki salat, jaki ngaji, ngantek lali marang kasamitaning awake dhewe. Ngantek lali marang prinayogane awake dhewe, brengose ngantek klombroh. Klebu niku keleke kaya ngempit satu. Ora diketoki. Kukune dawa-dawa mboten diketoki. Mergo mikir anak putu ben bodho dadi santri model ngeten iki. Dudunge awake dhewe model ngeten iki dadi santri adoh joke. Kawit jaman semana mbon didongakne Nabi Ibrahim alaihi salam. Lho lek ngoten berarti Nabi Ibrahim ngantek pun 80 tahun niku lagi dong lek aku urung sunat. Dong lek ngoten Kanjeng Nabi Ibrahim lek sunat pun umur 80. Setunggaling riwayat ngendikan nih Kanjeng Nabi Ibrahim leh sunat pun umur 120 tahun. Niku padha beneri sing 80 tahun niku diitung saka mulai Kanjeng Nabi Ibrahim diangkat dadi rasul. Sing 120 niku diitung mulai saka Kanjeng Nabi Ibrahim lahir jumedul wonten donya. Mula lek eling riwayat sok geseh ngoten niku rasa pangling. Mbok menawa pancen lek ngendikane niku ndelok sudut siji sing siji ndelok sudut liya. Mula sing setunggal ngendikaken 80 taun, sing setunggal ngendikaken 120 taun. Nek 80 taun Nabiullah Ibrahim tasik didhawuhi sunat. Lah nabi-nabi sing biyen piye sunate? Alhamdulillah tunggaling riwayat niku para nabi lahir mpun sami disunat dening Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ibrahim gak dienggo contoh anak putu. Sing diketok niku kunci to Gusti, wis to goleko alat dienggo ngetok. Kanjeng Nabi Ibrahim panggil Al-Qadum. Al-Qadum niku cara awake dhewe pecok. Jawi. Lah nirakati Nabi Ibrahim tenan ya kaya ngono lho. Mulane wis pirang ewu juta taun sunat niku tetep dinggo mawon. Nganti sing mboten santri niku lho, dugi ngen kula. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Saya minta dicunat Pak Yai. Nah, yang dicunat apanya? Nah, kalau ini kok nggih melok ngomong-ngomong model yang macam ni. Jenenge bagai tetamu nu sok-sok nggih. Neroknya bahasane.